warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Denny Isma Ois. Kita halo pemirsa, sarapan dulu bersama apa ki? Lontong pecel ala Mbak Isma kemang diulek di. Ulek apa blender, Mbak? Mana mek ning gorengan iki, Mas? Enggak blender. Ki di blender pemirsa, ki mau jane ya ape masak sarapan nganggo menu Mbak Denny barang teman ikut. Walah kakan peranaan pemirsa ya. Apa ki sing wis siap ayo ya. Bismillah. Sebelum kita makan berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma rizqtana wa qina adzabannar. Amin. Ya mau pas proses masak gak sempet nyoting karena ki Mbak Denny Mbak Isma pendang enak acara neh. Dadi niki ya cepet-cepetan dan iki kok ngelek-ngelek pemandangan. Ya tak para pemirsa. Wes alhamdulillah cek tiga imangan warek kayak gini pemirsa ya. Jadi dong telo mbek sarapan. Yang tak review dulu ya pemirsa ya. Yang mau kulupane adalah cambah dan dong telo. Ya itu boleh apa? Enggak ih. Aku mau tote, Mbak. Nah. Lah kok dicokotan ki, Mang? Cokot-cokotan ki. Ki kelakuane Peri ki mesti dicuil mbek Peri ki. Bismillahirrahmanirrahim. Orang makan apa ya? Juga nek lontong nek sego nih. Lumayan kok nggone lontong. Ki mau dua macam pemirsa, nek lontong, nek sego. Lontongnya kok nggone baru. Ben ku ijek loro ya, Pak. Kurang apa ya? Kurang lagi. Aku kok gak kerasa ya lagi mati. Kurang asin. Mbak kurang sih. Apa iki gulane? Gulane kudune gula abang. Heeh. Kok gak kerasa? Misalnya nyambel nggak? Enggak, cepet-cepet gak enak. Terus enak-enak ya pemirsa. Nanti pertama lesu, lambene waras. Kemangan apa enak. Biasanya mager kok dene tak boleh ngono ae. Nek aku iki senengane tak kayak asem, terus kayak iki tak kayak iki gula abang. Pencore sing akeh. Enak. Mangan kena awar pemirsa ya. Kayak enak tuh enak. Kayak enak tetap seger. Apa nih? Pas waktu lesu, lambene waras. Memang ini pasti enak pemirsa ya. Mantap. Anak itu kalau anget. Saya mancing ke gandengannya anget. Ini adem loh sambelnya. Nomor si apa itu ku tempe mentah kok aku kesuruhan dia. Kuncinya ki mangan. Saki loba alok. Tuk apa? Gorengan tuku. Soalnya lengkong ki mahal sekali. Mantap. Sambelnya. Tambah sambel, Pak. Tak tambahan. Benar. Masih pemirsa ya. Kehamannya yang rontok mendung pemirsa. Ketimboi sambel neh Mbak Isma. Nek cambah iki enak. Cambah gede dene enak. Wah. Aku nang jeng jeng rontok loro ya. Kuwi aku jeng sama kata. Tak sambel kecap. Aku kecap gak seneng. Mungkin Mbak Deni sampai Mbak Isma ceritanya yuk anu pemirsa oleh apa sini Mbak oleh iklan alhamdulillah kok cek dipercaya ambekan Mbak Neni ya Mbak ya di kongkong iklan YouTube pemirsa channel YouTube
saya pemula yo. Saya sepeda pemula, saya tak ketek nambah. Ayo didukung channelnya ayo. Apa gotong royong pemisah khususnya penonton setia kita ini kudu duwe jembar ati dadi padha-padha ndelok ngono lho ya iki bakal didono apa dibuka ning kok kanone wis muga-muga ndi aku ya biar YouTube ini lho pemirsa channel Mbak anu Neni Agus Family 04 ketok ora Mbak ketok iki pemirsa ya iki yo kita baleni neh Neni Agus Family 04 pemirsa sing atas yo bakal ditutul mbek dene. Lho, wis tak subscribe, subscribe. Ki jenenge loro tapi sing dhuwur sing ana 04 pemirsa. Iki engko yo bakal HP-ne kene koyo gak keluarga Mbak Isma iki HP telu kok di-subscribe kabeh Mbak Neni. Terus nggone Mbak Dini yo yo nek telu engko urung Mbak Eka, urung Mas E. Bakal melok nutul bakal yuk didelok ditonton nah. Channele yo anu pemirsa di komen di like yuk dibantu gotong royong yuk podo-podo Mbak Deni Mbak Isma iso nutul yo enak sekitar 6 yo 7 subscribe pemirsa yo iki pemirsane Mbak Deni semoga-moga yo melok layu rono pemirsa yo nutul channele Neni Agus Family 04 wis pokoke Mbak Deni Mbak Isma mau iso ndongakno muga-muga iso sukses bareng-bareng amin iso ngrasakno rasane bayaran ning nggone YouTube amin pokoke ndongane sing apik-apik iki apa iklane diterima Mbak Deni Mbak Isma ya Mbak Isma soalnya apa jenenge yo kene yo pemula masak yo yo tetep dijaluki tolong yo tetap kalau tak iso ning kene yo ya tetap tak pantau Mbak Neni Mbak anu Mas Agus iki channele wong iki kerja ning ndi yo iki berdua karo suami wah iya ketok iso sak keluarga ngono iki wis pokoke Mbak Deni sone yo bantu nutul abang-abange Mbak sekeluarga iki engko urung nggone HP ning Mbak Di tetap sak keluargane dene Isma wis tetap bantu Neni Agus Family 04 terjelali ya pokoknya pemirsa nih Mbak Deni Ismaois nonton ayo mampir rono tetap setiap hari tak lihat Mbak tak pantau terus ngono ya ngecek dan Mbak Deni Mbak Ismaois matur nuwun sing akeh muga-muga pemirsa nih Mbak Deni mampir rono tak baleni ya tak baleni karena Mbak Deni yo dijaluki tolong pemirsa Mbak Neni mau wes ngono ya pokoknya aja bosan-bosan delok channele konten-konten Mbak Deni keseharian ngene iki. Wes alhamdulillah wis matur suwun kabeh pokoknya pemirsa berkat pemirsa semuanya. Mbak Deni Mbak Isma sampai iso koyo ngene iki penonton khususnya penonton setiane Deni Isma wis matur nuwun sing akeh wis pokoke ya. Iso ana Mbak Deni Mbak Isma mau iso matur nuwun dong ana sing jalan Mbak Deni Mbak Isma. Rai so beli so populer. Isone yo mung donga tok ngono. Wis ki dilanjut mangane pemirsa selaknya, Cek. Ya wis pokoke di aja lali mampir ning gone Mbak Neni. Neni Agus Family 04. Ja. Ya. Apa sisa mana? Pindah di jong ngene. Ayo jangan terus sarapan sih. Sarapan esok terus keluas tengah. Mbak Neni Agus Family 04 ya dulu dari dewe guys. Tadi kis kudu melak dan langsung mampir rono. Pokoknya Mbak Deni Mbak Isma sendelok tulung. Mbak Deni Mbak Isma kis kontenan agar anak sendelok kyo. Waduhai pemirsa kis berkat kalian semua aja. Mbak Deni nyuwun tulung. Moga penonton kini kyo lah. Anu wong ape-ape. Yo tetep wong apik mugo-mugo iso langsung mlayu kono Mbak Deni ngelok-ngelokan. Wis pokoke ngono cekak cukupe nek gerenak klerak-klerak nang Mbak Deni dan Mbak Isma disepuro sing akeh. Dan para subscriber yang baik hati dan tidak sombong, mugo-mugo diparingi kelancaran, kemudahan, diparingi rezeki sing kathah, kesehatan, pokoke sedulurane Mbak Deni mugo-mugo langsung terkabul ya Mbak yo. Pokoknya senantiasa semua diberi kesehatan, sing dongakno, sing kasih
ide masukan support menu ki sugeng-sugeng rezekine tambah lancar jembar atine ya Mbak ya. Wes pokoknya ya kita tak bali neh. Aja lali di like, comment and subscribe, di support apa channel-e Neni Agus Family 04. Saya nek 04 lho ya guys, tetap langsung ditutul nggone Mbak Isma mbek Mbak Deni ki mang HP-ne amel tak tutul ki nggone PR-e nggone Mbak Isma wis kabeh wis bakal di support dan dipantau dari sini Mbak. Terus ngono ya. Cek ke titik ala katara. Dadi ya wong nek aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.